musim udan ro, musime dempet-dempetan. Ngangkos tangan. Dadi nek digegem-gegem ngono wulune ra rusak. Digegem kenceng ngono wulune ra rusak, ra lecek ngono lho. Padahal asline ya mung nyokote lara. Yo ra yo, pindah. Bojomu sisan ya, ben kowe ayem. Wes, halo geng, piye kabare? Apik to? Wis pokoke muga-muga apik kabeh ngono ya. Cuk, wis aku dengar kamera nih. Aku arep cerita soal rawatane Roro di musim hujan. Sing tak alami biasanya musim udan ini ki manuk ki cenderung lemes, lesu, ngelentruk, turu, menggeret. Jadi nek esuk kae Roro tak tokke, tak embun. Engko kisaran jam 6:30 sampai jam 7 kita tak dusi semprot. Nek cuaca ngene aku jarang sih ngekei dhek cepuk gede ben adus dhewe ngono. Artinya ora mandi cepuk dhewe ngono. Lah ngopo ngedus esuk-esuk? Ora kademen. Ya mergone melatih. Membiasakan cuaca dingin. Terus jemure tidak lebih dari 30 menit. Lah ngopo kerdilan jemure? Karena adem-adem enak berjemur. Tadi hangat. Bendek rada lali karo sengatan matahari panas. Move on ngono lho, move on ngono lho. Move on. Artinya tidak membutuhkan sengatan matahari panas untuk merangsang dia bunyi. Kan cuaca ini kan jarang matahari muncul. Gak tentu toh munculnya. Bilalah pas lomba matahari ra jedul. Bisa gendeng gue nek rambok latih ngene. Iki nek menurutku lho ya, aja dianggep nguroni. Aku ki ancene anti mainstream nek soal rawatane Roro kuwi. Dadi nek rawatanku aneh ya aja ditiru. Iki rawatan sharing khusus untuk sing berani nekat. Nek misalnya apa ya dinggo, nggonen monggo. Tapi nek misalnya ora ya ora usah dinggo. Terus uripe ning sangkar kotak ku mau lho. 24 jam neng kono karo untule, tanpa glodok, tanpa krodong. Lah alasane ya tanpa alasan ding. Ya kan ra kabeh kudu nganggo alasan, Bro. Jancuk. Nah, terus gue nek udan kae Roro tak jak neng teras. Tak jak ngopi menikmati hujan. Yo bendek iki terbiasa karo udan. Logikane ngono toh. Iki nek menurutku lho ya, aja dianggep nguroni. Aku nek cuaca ngene iki menghindari timun, kangkung, jagung ya tak sudo. Tak wenehi sithik wae. Sik nek timun karo kangkung iki disudo mungkin mergo adem. Ya toh? Nek jagung kuwi lho. Alasannya apa? Nek jagung, alasannya mergo sering udan, Bro.
Arep golek wedi kudanan. Wedi masuk angin. Jancuk. Yo kan iso nyetok. Nek misalnya stoknya akeh, ya tetep tak wenehi sithik. Cok. Terus mandi malam ora? Cuacanya adem lho iki. Ora usah. Wis ya, paham ya? Ya, gampang iki. Simpel. Ya wis sithik wae lah, simpel wae kok. Intinya guru membiasakan, melatih membiasakan. Oke, sik. Ojo lali. Sorry, it's DJ. Di like, di komen, di share, di subscribe. CU Nek Time. Dah.